Kan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Heeh. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan maneh ana ing laladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga, keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses, bisa dadi patuladan tumrap anak putu ya anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebeya. Oh ngono. Wis, pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadine adicara bengi iki. Wah, tenan kok, Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirta Raya 1 nomor 20 Waru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kafling 3253 V1 Sidoarjo. Wah, iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalah berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya, Mak. Tenan kok, Ngger. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana laladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk. Sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonto Brataning Kautaman disingkat Astabrata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih, iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya, Mak. Dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kiai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kiai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat wektu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kiai Haji Wahab Hasbullah Pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal nganti tekan seprene yo mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar, lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur, lebur tegese ran ing ngapuran saling memaafkan nglebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci. Sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur, labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rejekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wah jan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumpung iki isih Sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap, muga-muga kesalahan kapendhema ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya mak. Nggih. Wah luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata, mergo lagi iki petuk bar lebaran. Oh iya, lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, iya. Sing kulino tak seneni, heeh. Apa ana? Lho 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 piye to? Iki sing gerong kuwi sing tak sentaki paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Heeh. Awe apa ra kelingan taun kepungkur? Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru ra wani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Riz omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku, rabine masku. Rabine masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Heeh, gedung wanita iki kan tanpa EO, tanpa EO. Heeh, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe humas. Heeh. Lah aku nak bingung to, nak. Ya nyampa tamu ngalor kidul ngalor kidul. Lah kok Mas Heru ki foto Mas, foto Mas, foto Mas, foto Mas. Foto-foto sapa ngon? Minggat ora? Rombak bualang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo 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 yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane, heeh. Urung, kuwi Adit sing nata lampuhe nemen malahan. Apa ya, tak suwentaki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang rene apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap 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 lap. Iki jane nek apa ya. Lah iya, ya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran Gusti Allah wae. Ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Nggih. Kembali ke benang merah, didongake ya nok muga-muga Sak rampunge adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih Kalisa saka Gudha lan pangrencana tansah manggiha kabagyan kabegjan lan katentreman. Allahumma amin. Ah, ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir uga mengku teges kang becik makna kang apik. Ah, ayo dikumandhangi buka saka Bonang Mas Irman, monggo. Ya, heeh. Anyar. Lebur labur luber. Heeh, lubera kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku iki mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, heeh, wis duwe anak, terus aku duwe anak. Heeh. Ya, mesti sombong-sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh, ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngene to, dalang Nganjuk iki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh, ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Jaman semono ya, Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane Papah. Wah. Papah gitu, limbuke ucul. Ris gantenono ris. Iya, papae. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 27 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Ah, pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan ana SMP 5. Ah, Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wah. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1-ne monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi? Sukorame Lamongan. Oh. Nonton wayang po minggat jane. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa Asih didandani sik. Heeh. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kothak ngene.